sami pinarak wonten sandhaping Trata Kadung kula nuwun donga pangestu panjenengan dumateng Biasa Sinuman kini sepuh adi sepuh ingkang sadehu kantos kawula tekteni kula badhe anggukane lumantar adicara paduka pinanganten Lang rakyat ingkang sasongko menyang dan sembah derengan dan kapur bori sangkar pengeran sahamate dan sakune diperlega iki Biasa Sinuman kini sepuh adi sepuh mereka taruh pada materi lemakai hati terjadi meninggal itu kotor panggil semoga bahwa mungkin jembatan panjenengan hingga pengajak yang kaulah tidak akan memakai hati terjadi panggil kancah pinayuhan dari Gusti ingkang napa wikangan Gusti kang sifat jalur lawan wanita ingkang sumadana tepi dederingan datang nuli nggih upa cara panggih kairingan tetemuing bangsa biru manten Karisto payung barat sengsongan tunggul rewenang minangka pepayung budi rahayu monggo pinanganten kakung tindak ira risang pinanganten kakung kawat pinanganten putri
Kula tekan dados wedine tindak ira katitik wontenipun gendera rentek gendera umbul-umbul kados dene jamur barat kang binaruh ungeling bangsa ingkang sampun munya mungguh angkasa pinaragan buruh watak soko binaryo dados prabanggan buruh saweneh menika wonten saandhaping karo kagung jembaring risang pinanganten putri meninggih Lidyawati ingkang arsa Bapalakrama katitik ngagem cumbuk mentul gelem malang sinempatan sekar melatiri nungce awet Prabowo kang samya amolat ngagem jamparan cendhok pinatik emas bawang sebungkul yen tokno soroting sang Hyang Surya pindha daru sak kembaran kekaleng melatiri nungce pelan ngagem kembang puspita panjangking wahyu tumurun pinaliti ting kencana wik tindak urekan beksak ngajekipun katri lah manikoto payung gawat songsong agung tunggul pemenang ingkang awet petayung bendera ayu tumanduk den bagus Pani Yusofa ingkang arsa Bapalakrama kagem katitik ngagem kula Mahkutaraja Mustaka ajejamang marjine pengkinancingan Garuda Mungkur waduh asesunting dapur Sekar Kantil kinalungan Sekar Ceplok tindak ira apa tekan dadi sangune sahabat kalimah kalih katon winter berpapan dono Tunarik uga bapak kusiri wanara sinten kasih Joko Bagus dalah putri Donas Genyo Haliru kembar mayang Joko Bagus dalah putri Donas Genyo Haliru kembar mayang Paripurna kembar mayang Wangsul Baten Sasono ingkang sampun kawuri ngati-ati pinggire kami tanggat pintasito menika risang pinanganten kakung Den Bagus Pani Yusofa sampun lumantar wonten sasana panggih tanggat pintasito tanggat pintasito risang pinanganten kakung nyawataken gantal sedah rinakit paripura nyawataken gantal sedah rinakit menika paniti busana Subromadani tumakan adicara Jawat Asta ibu menika lumampah adicara panggih paripura Jawat Asta menika paniti busana Subromadani lumampah adicara Nidhaan tiga Minatakan atas lebihnya nidhaan tiga Minangka pratandha sampun sae tumrap hukuming negara sampun sae tumrap hukuming agama sampun sae tumrap hukuming ingkang asara paripurna lah menika minta antiku Lajeng karwanipun kakang Lajeng ayo siramu sing kanthi minta antiku kakang Mas Kondisi kakang Mas Mangesto aku dawuh paripurna minta antiku masuk ambehan minangka hanuku perawan putra punyuk pendergalan dawuh ingkang darotan sak badhe bukti marang kakunipun kajupun derajate Lajeng karwanipun kakang Lajeng ayo tak junjung derajatmu Lajeng penyeluruh mengasani Gusti aku kelawan Lajeng panggoten bentene satu punika sinek dekan merwengkawi gantos
mereka paniku bisa kau tanggap pun sasmito lah mereka prabowo murid bintang kemiswak mereka tansah bukti para tinggal gawa ayo diatur dengan cacar toko yang dijek buat ini kakak mas ini kakak mas mengisah itu gawa kakak mas mereka tak junjung derajat ini taruh tak junjung derajat ini mereka paniku bersama kakak banyak balik rumah tengah di dalam perangkat jimat mereka kan batas sebab ini perangkat jimat mereka menetapi tak dengar sanipun gusti ing penajam guru hati tolong rumah untuk dalam diri bukan kebiasaan hak sinamatan aman pindah abetis besar makan dan penting makan dan penting bersemalah berdiri Rajin kawan itu kakak mas ini kakak mas ini aku jauh kakak ayo Rajin berdua malah ngerasani bukti kakak menunggu lah menikah paripurna prajajinan menikah paniku bersama kakak princess itu si berenang kenakkan menampai aku jorong hanya berita ini berita sari berita aman banget dan berita tolong berita ini hamangku perang kita meninggal kerasanipun meninggal pakaryanipun meninggal pangarsanipun parang diri berita sari negara sampai dengan untuk negaraning Gusti kalis betul sampai kelok anggenipun sami lelumpan angayai sami beraning besar parang ini berita kaman banget kan jadi bukan sakmanu kutujo ngasanipun Gusti ing pengajak ingkang putri tinggal keparingan komo kang mulya wiji kang mulya ateges wiji kang danu tegese wiji kang suci paripurna nunjuk berita wening Kanjeng Rama bakal kanjeng itu katon kabujuk kasingkap simbol winayang kang wani rekto kang wani rekto pratunggo sampun sekali goro kejimatang itu saking kanjeng itu kang wani sekto pratunggo sampun sekali goro kejimatang itu saking kanjeng Rama Kanjeng Rama bapa sedecak bapa setinjak tansah manunggu ujung ngasanipun Gusti kang maha suci anakku ya Kanjeng Rama manungsa kembali ayo tak buyok mutlak cukup dia tinapura toke Kanjeng Rama manungsa kembali Kanjeng itu amatur widangan kanan kelawan kena ben wastani tukuning handayani monggo pengiring sahabat binar lenggah sampun dumugi sasana rinang menika paniku bisa membakosi tanggap ing sasmito simbol binayang kalelos dening panjenengan tentu sukup ingkang utami lah menika lumampah aku cara simbol binayang ingkang awani rekto kelawan seto anak kudir Kanjeng Rama manungsa tergaruk Kanjeng Rama saking menika simbol binayang kalelos dene panjenenganipun ibu sekop ingkang utami tanggap jasmi paniku bisa dapat osi satu lebih segera dani mapai aku corok ketimbang tangan jeruk
Pengotoran batas kebening bobot timbang satu pengkong tadi bobot pengkawi kawan. Asli Gusti boten tadi di mana kemarin yang tangguh coba dengan putri. Dirasani lakumu bapak ini, aku terus gunakan ibu. Orang tak anggap anak mantu sajan kita mantu. Lenggai rosa ngomongkan rosa, rosa bukan rosa ku anak putri. Sekalian saya mantu bapak ini. Dari perwantai adi corok, bapak timbang adi corok pangkot. Menika paniku bisa tanggaking sesentus segera dari makan adi corok. Tangan jeruk, anak tunggal, tangan sopak. Tinggal di benar tenis waktu dari anakku. Siramu tak ini sudah tapi tangan batin kerja ya, boleh bukan nanti. Siramu itu bisa paling putih bukan dipikir yang akut marang garwamu ya. Sebelum nembah marang Gusti itu orang agamamu ya, besok belum kagunan putra. Ojo nanti bantu dari marang putra marang putri ya, dan kemudian manusia asal jauh kanjeng itu. Nanging sampun penten kegiatan ini pun kanjeng pernah berulang-ulang tentang penting kaputra. Iya ya. Iki wis kajian itu tidak tahu. Nanging bapak Karan itu bisa menembungake ya. Dan cenderung manusia berbaru. Satu itu. Kami itu bisa dapat sikap dating sesuatu sebenarnya dari mantan agung cara pacar butuh. Penyebaran batas meninggalkan butuh. Mamang keterangan butuh butuh sangat diberikan bagi sedulur. Apa dapat bagi isinya. Isinya jantung kawak, beli kawak, beli kawak, kapas kawak, arto kawak. Mamang keterangan butuh. Kawak belas tali ini, kawak punya ini. Lajeng arpane pun kakang basa. Ayo itu guna bayi yang beri joko sebelum pagi sangkan lawan pangan diajar. Silimpang centang terbaring. Kan dengan bu. Iki guna kawan beri joko sebelum pagi sangkan lawan pangan kan jenis bu. Menampilkan dengan bumi kita besar manggil kaya orang membanding ayah sama Tuhan besar. Anakku dia ya anakku. Bapak-bapak tentang yang dari bapak simpan tentang perdaringan gaduh bahan wak. Yang dibuka sana Gusti Allah ingkang ngubahan kamu yang berama. Kita jenis bumangis doakan baru. Sentang perdaringan itu tahun kenapun minangka tembel. Hanyang tentunya berada. Ingkang sampun menambahan krasa balangka kanggo sinuwun suket daladono. Tari pernoho kematanya bisa sungkeng-sungkeng kebaringan. Menika paniki busana kanggak insas itu bakal sih. Anak itu mateng adi cara bahar kendung. Penyatakan bagus kebaharan itu siapa yang kesepul panjang kumpul sepul panjang hilang. Ya jeng karawan itu kakak jajeng kakak mas meniki kakak mas mengisto anakku dawuh kakak mas. Ayo dia tak kanti kebul bujono tombro itu. Iki dikaranya ratu akun binatoro. Bintang ajak ilang balak sungkalannya awak itu. Kakak mas itu kakak mas. Sepul putar dan gambara ke batas kang unar-unar media saged lebar walaupun dinten kemis waktu niki palandene sepul bumi namung keloro mulai petu segala ingkang rupa kantong ingkang gantung wiwit donya ngantos belahan sinegara kang muring kawit gantos ingkang dinamit
Maneka risang pinanganten saripun bakal tempur bujana Andrawina. Paripurna sareng tempur bujana Andrawina. Maneka panitu bisa segera dari mampang agenjol halun yuk serba tekan. Menonton bujana saripun Gusti enggal dicencaringi marmaran lajeng garwanipun kakang Mas Meniki kakang Mas Mangesto aku bau ayo kirana tak anti kananduk serta tekan supaya anak ibu enggal diparingi marmaran kakang Mas Meniki kakang Mas Mangesto aku bau Bukan kalau itu berarti tinggal garwo. Awit serang ngasaning Kanjeng Rama balasan bengi budatan prayut dilamun untuk anak gemsikep usara. Canela ugi kedah tuwak saking handane putri sang pinanganten kakung salah pinanganten putri. Tegese Canela Canela kedah tuwak saking handane putri sang pinanganten saripun. Kawis tanggap ing sasmita. Tumuju pepanggonipun Kanjeng Rama tumungkul anak yantur hampir betul pepadanipun ibu Prabu. Kanjeng ibu kang gendho kula danguning sangang candra dasa hari. Ibu. Saksuna alam kandungan ibu kantos manggih alam padang. Kula Ngelanggo maju batin pangertosan kula ibu. Ibu suwan kula marak ngasok penjelikan kok sanes kula. Panak sapa ibu? Aku bali sepuluh ya ibu. Awit kula damel repoti ibu. Rinten lawan dalu nanging dinten Kemis menika kula kacampur kalabuk kapundhut lamah ing Pramoda ibu. Anakku kiri anakku kadya suman darajane ati panggeme kan putra sajuga tumetekeran waspane tangkuwa wajroning kalbu ngandha-andha sajroning kalih kula putriku Kanjeng Rama ingkang ukur jiwaraga kula Kanjeng Rama kang ukur jiwaraga kula Kanjeng Rama nalika kula lair procok dibopong-bopong Kanjeng Rama bapak nanti kula ngantos diwaca dereng saged bales budi dhateng tiyang sepuh kula dinten menika sampun omah-omah bapak kula nyuwun agung nyembah ngaksaka Kanjeng Rama ingkang angka kalih kula nyuwun donga pangestu. Muga sedya suci ingkang kula candhi saged kaleksanan Kanjeng Rama. Anakku nggih anakku. Sakabeh ngadilmu ya wis tak kaya nggih. Nanging bapak kelawan ibu bisa ndongakake kok nggih. Muga kasingkatan apa kang dadi gegayuhan atuto rututo kala milik ing budi gesang pancinamatan namung tinembong ya ngirangaku Jong tanpa panyung kemira
Moga mantuk berkahe Gusti anggene roba raya. Oke, fokus ke depan, lihat ke kamera. 1, 2. Satu lagi. Satu, dua. Ke depan. Satu, dua, tiga, senyum. Ibu terlalu mepet, Bu. Sekarang Didi. Bapak Ibu kadang pangobjong pengarah utawi pemiring ingkang kawula tresnani. Paripurna lumantar adicara pangasekten adicara sungkeman sabu terpintu cerita panggih warangka kepadan putih rong tetes daging rong tempel balung rong ketek wis manunggal nunggal karep nunggal jiwa nunggal sedya. Parane sedya saperlu layar tumuju ngayahi samudraning sang awit piyah sang madya padha tetap nangkarake wiji kang tumawa saking Gusti Pramila. Nggih monggo nggih. Dumateng panjenenganipun menika Gus Pani dan Badis Pani Yusofa anggenipun wujud lamaking pramandha silahe wong akrami mugi tansah manjaya yuwana lestari anggenipun jajabuan. Salajengipun menika panjenengan sami kawula haturi pinarak lenggah kanthi merdeka kemawon sinambi akraku lumampahing adicara cangkakipun menika gayuh dhateng Pak Arjan Pinangan. Bapak Ibu kadang pangobjong pengarah utawi pemiring ingkang tubuh kinabekten kawula badhe tumanduk minangka duta Pandewara utawi ingkang badhe mati dhateng panjenengan lumantar salam. Assalamualaikum.